Assalamualaikum dulur, ketemu maneh. Saiki nyeneng no anak, ngejak mlaku-mlaku nang kene rungkut-rungkutan. Wilayah iki yo sik tetep no kene Karang Kates iki. Alhamdulillah no Karang Kates sik ono sing rungkut-rungkut. Nah, mbok menawa mlaku-mlaku nemu sing tumbuh-tumbuhan, tanduran sing mengandung obat. Lek cari ini di sini nak ini ki, ono manfaat tanduran manfaat parijoto, terus mari ngono ono neh tanduran apa iku ngarani? Lah kok yo lali jenenge? Ya, pokoknya kan gua obat-obatan lah. Nah. Mbok menawai nemu. Jadi melaku-laku di samping oleh keringet yo ono oleh-oleh iki jenenge olahraga sing golek pamrih. Pamrih ono sing dicangking, tapi yo ngono. Enggak ganggu aku dhewe enggak. Mbok menawa ono saudara. Saudara atau dulur-dulur. Engko sing butuhno. Nah, awak dhewe iki wis pernah nemu sanggakake wis tau roh. Nah, boh, apa ae kok ya. Oke, lanjut mlaku-mlaku iki. Sing wingenane nang kene daerah Wilis iku ono keterangan nek parijoto iku digawe penyubur kandungan. Nah iki kalau ceritanya dulu nok kene iki akeh. Tapi saiki iki kok ya wis rada angel golek-golekane dulur. Karena mungkin di si E kene iki wit-witane gede-gede, lah saiki wis berubah tanduran anyar-anyar. Lah pada saat iku mungkin enggak ngerti nek parijoto iku mangko ana manfaate, atau bisa jadi parijoto ini wis dikeduki, dijumui, didol. Nah, iku mungkin nae iso kaya ngono iku. Lah iki wit-witane yo gede-gede, rimbun. Terus ditelusuri. Masalahe percaya informasi dari warga sekitar kene iki nek ana parijoto. Terus mlaku iki koyo iki. Ternyata bukan. Iki ngono jambu batu. Yo, jambu batu. Yo, bener. Teko ambune godhonge lek diwejek iku memang jambu batu. Iki juwet. Alhamdulillah, dulur.
Ki mungkin mungkin ki bener ki mungkin. Ada tiga urat. Mbok menawa ana liyane neh. Digoleki engkok iso diduduk. Nah. Ki bener. Persis ciri-ciri ini koyok parijoto. Gak koyok iki mungkin insya Allah bener iki. Nah iki. Berarti sing diomongno wong-wong iku lek nek kene iki ana parijoto bener koyok iki dulur. Ya, wis nemu rong wit. Cukuplah wis moga-moga kena bermanfaat iso bermanfaat kanggo dulur-dulur sing butuh no buah parijoto. Mbok Mas yo gak nemu buahe tapi iki ada tiga iki. Ada tiga seluruh telu. Oke. Mbok menawa nemu neh, mbok menawa nemu neh. Ku ngarep iki rupane. Semak-semak belukar. Mbak ane dulur-dulur. Wis muka mudun. Iki sing dituju golek secang. Secang nek secang ku jarine. Lan ana sing buktekno digawe tombo diabet. Iku nomor 1. Terus liyane untuk kesehatan. Nah, untuk kesehatan. Nek nang Jakarta iku ana istilahe digawe minuman khas Betawi sing jenenge bir pletok. Nah, bir pletok iku diantarane bahane ya juga ana sedang. Terus ana gene dhewe iki ana wedang uwur. Hah? Wedang uwur apa wedang apa iku? Lah iki penampakane sedang iku rupane karek-karen-karen ini mari dijumi uang. Tapi sayang sekali lek sama mani jumuk batang di sore. Jadi sing dijumuk ini ku bekasi sing mari dijumuk uangnya. Oke dulur, tak langsung eksekusi.